Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ridho illah syafaati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam ala kulli niyatin sholihah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillah. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Hadar Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Dzurriyyati wa ali baiti thahhirin. Jami' masyayikhina ustadzina. Nggih, Rabbir rohina. Sunjun damas. Sun muallif hadzal kitab, musannif hadzal kitab. Syekh Ruzi. Nafa'ana Allah bi ulumihim wa karamihim wa barakatihim fid dharain amin. Syaurillah lahum al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Alhamdulillah pun pinanggih malih maosan rutin awake dhewe maosan Fathul Qorib menika bab arkanus shalah wingi sampun angsal sekawan. Rukune salat niku wonten 18. Nggih. Ingkang nomor setunggal niat, nomor kalih ngadeg utawa jumeneng menggawe sing wong kuwasa ngadeg. Yang nomor 3 takbiratul ihram barengi kalian niat kalau wau. Sing nomor 4 qiraatul Fatihah. Saniki pembahasan qiraatul Fatihah. Bismillah niku napa wajib dateng Fatihah. Lek menggawe ulama awake dhewe menggawe kitab niki Bismillah niku ketut ayate Fatihah nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu rahimahullah wa nafa'ana bi wa bi ulumi wa amatana bi asrarihi amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa yajibulan wajib apa tartibuha. Ngurut-ngurutake Fatihah. Baya qira'a kelawan yen to maca sapa wong. Maca ayatiha ing pira-pira ayate Fatihah ala nazmiha ing atase runtute Fatihah al-ma'rufi kang terkenal. Terus awake dhewe nalika pas salat niku wajib maca Fatihah nggih. Wajib maca Fatihah niku pripun? Wajibe nggih kudu tertib. Tertib niku urut-urut awet bismillahirrahmanirrahim sampai akhir waladdallin mboten pareng bismillahirrahmanirrahim langsung dijujuk siratal ladzina niku mboten pareng. Nggih. Terus kedah tertib niku berurutan nggih. Watajibulan wajib aidon halih malih apa al-muwalatuha nuli-nuline Fatihah. Baya sila kelawan yanto tetemu apa ba'dun setengah apa ba'du kalimat ya setengah pira-pira kalimate Fatihah. Ibadin kelawan setengah kang meneh min ghairi fi'lin min ghairi faslin nggih. Saking tanpa pisah. Illa biqadari tanafusi kejaba kelawan kira-kirane ngalap ambekan. Terus wajib nuli-nuli niku wajib nuli-nuli niku ya runtut terus. Ora oleh bismillahirrahmanirrahim terus meneng suwi. Bar meneng suwi terus nih alhamdulillahirabbil alamin meneng neh suwi. Ya makmume niki sing repot nggih. Makmume malih mufaraqah wis ora nek makmume malan sesuk. Terus awake dhewe salat rukune salat niku sing nomor 4 niku maca Fatihah. Sing maca Fatihah niku nggih runtute Fatihah, mboten dislong-sling, mboten dikurangi utawa mboten ditambahi.
min ghairi fi'lin illa bi qadari tanafus. Kejaba ya nata ambekan niku oleh mandek bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Nek gange suwi-suwi. Nah, menurut niki iki mboten pareng. Fa in takhallala moko lamun nyela-nyelani apa zikru zikir baina muwalati ya ing antase antarané nuli-nuline Fatihah. Lek nyela-nyelani kot nguha kang megotake apa zikir ing Fatihah. Ila ayat ta'ala ko angin yento persambungan apa zikru zikir bimaslahati sholati kelawan kebagusane sholat. Kata minil makmumi kaya dene amine makmum fi atna'il fatihati ing dalam tengahe Fatihah dikiroati imamihi krono arai wacane imami takminul makmum fa innahu mongko stune kata minul makmum ikulah yang kotingu ikulah yak tongu ora megotake opo takminul makmum al-muwalata ing nuli-nuli di misale pomo biasa atau mau lek kadang teraweh kadang niko se imame urung sampai waladhdallin wis ngburine makmume wis amin. Nah niku piye Fatihah napa sah? Fatihah ya tetep sah nggih. Nek misale malah sakbare suwi misale wis bar waladhdallin terus napa maca surat itu terus panggah amin. Nah biasanya kan enten sing ya cah cilik jenenge. Nah niko pripun? Wacane imam ya tetep sah nggih. Maksudnya Fatihah ini sing sah. Fi atna'i Fatihah li qiraati imami fa innahu la yaqta'ul muwallah. Di nek sing muni makmume Fatihah imam ya tetep sah. Lek Fatihah imam sah berarti makmume nggih melo sah nggih. Wa man utahe sawang iku jahala bodho soman al-Fatihah ing Fatihah au ta'adzara utawa dadi ngudur apa jahlul Fatihah alai ngatese wong li adami muallimin krana ora anane wong kang mulang masalan umpamane lha piye seumpama enek wong ora iso Fatihah apa ora iso napa misale ora apal ya ora iso tapi pengen nglakoni salat piye ya. Wa ahsana lan bisa bagusi sapa wong ghairoha ing liyane Fatihah minal Qur'ane saking Qur'an wajib nggih. Mongko wajib ngarese wong ngalahi ngatasé wong apa sab'u ayatin pitu pira-pira ayat mutawaliyatin kang nuli-nuli. Jadi lek misale maca Fatihah ora iso ya ora iso ya ora iso. Macae ora iso apa neh apal. Nah, terus apale mboten Fatihah, misale apale malah kulhu. Utawa surat liyane, surat sing pendek, inna atoina. Atau malah sing liyane, surat An-Nas. Niku pripun nek? Ya maca niku sampai genepe 7 ayat. Niki nderek kitab niki. Wajaba alaihi sab'u ayatin mutawalliyatin. Nek misale ora hafal Fatihah, ora hafal ya ora iso lafadzne dereng saged. Nah, misale mualaf tas masuk Islam ngoten nika dereng paham blas. Iku terus pengen nglakoni salat pripun niku carane. Tapi malah hafal liyane Fatihah
Lah sing diwaca ya niku wajib alaihi niku. Ngiwadon alih dadi ganti anil Fatihati saking Fatihah. Jadi mau gantine Fatihah ya niku. Maca sagete ayat Al-Qur'an. Ayat ping 7 misale pomo kul huwallahu ahad Allahu somad lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Niku ayatnya kan ada dan Mas Dani. Ikhlas, kulhu. Ada 4. Lah niku mungkin nyambunge pripun nyambunge pomo niku. Nyambunge nggih diterusne niku sampai habis mboten napa-napa rek. Misale apale namung niku. Nggih. Iwadzon nganil Fatihati. Au mutafarriqatan utawa kang misah-misah. Fa in ngajaza mongko lamun apes wong nganil Qur'an saking Qur'an, ata mongko nekanono sapa wong bidzikrin kelawan zikir. Jadi misale wis apes, maksudnya apes niku ya wis ora iso dereng blas misalnya tas masuk Islam, ora ngerti blas napa Quran, napa piye isine Quran, napa neh maca. Lah niku terus piye carane lek nalika salat? Ya maca zikir saisane, misale isone zikire kulinane bismillah utawa zikire biasane subhanallah atau astagfirullah. Ya niku maos niku. Badalan kalih dadi ganti nganha saking Fatihah, ijole Fatihah niku nggih niku. Dados wajib niki mboten wajib main nggih. Lek wajib main kudu harus niku ngoten nggih. Harus Fatihah. Lek wajib main. Ranten napa nggih ini? Nggih niki nggih nglonggarne niku wau. Misale lek dereng saged maca Quran, dereng saged belajar Quran, ya niku sak sagete niku wau. Bihaitsu layang kusuk lawan sekirane ora sudo apa zikir ngan hurufia saking hurufe Fatihah fa illam yusin moko lamun ora bisa mbagusi sapa wong Qur'anan ing Qur'an wala dzikron lan ora ing zikir waqafa mongko ngadeka sapa wong qadrul Fatihati ing kira-kirane Fatihah. Misale lek wis pancen ra iso zikir ya ora iso maca ora iso sembarang ra iso tapi angen-angene pengen salat misal ya niku wau pancen dereng sinau pancen dereng belajar sik tas pengenalan. Nah niku piye carane ya wis kira-kira pokoke ngadeg kira-kira wong maca Fatihah niku wis antarane sak menit nek rodok banter ngoten. Rada kalem ya engko karo tengah menit. Kira-kira niku nggih ngadeg kira-kira niku. Jadi misalnya bar Allahu Akbar takbiratul ihram terus ngadeg ya kira-kira niku meneng mawon mboten misale dereng saged. Wis niat salat takbiratul ihram niat salat misalnya niat salat nisa karo takbiratul ihram Allahu Akbar ning atine niat salat ngisa. Lah bar ngoten lek rong dereng saged niku maca zikir ya ora iso, maca Quran ya ora iso, pokoke meneng mawon niku nggih. Fatihahe maksude ngadeke arah Fatihah niku nggih tetep sah nggih. Masuk tetep rukune salat. Terus ya
Islam niku mboten maksa, ora kok iki harus niki mboten, harus niki mboten. Dhewe ya alhamdulillah wis niku derek-derek niki derek-derek ngaos, derek-derek tabarukan ngeten niki ya alhamdulillah. Iso ngerti saiki-saiki ya pomo sing awake dhewe nglakoni sing kurang saiki lah niki sing nggih tembelane awake dhewe. Wabi ba'din nusailan iku ing dalam setengah itu lodo. Qiraatul Fatihah utawi lafaz qiraatul Fatihah iku ba'da bismillahirrahmanirrahim sakwuse lafaz bismillahirrahmanirrahim. Wa ya utawi lafaz bismillahirrahmanirrahim iku ayatun ayat minha saking Fatihah lek pancen derek derek Imam Syafi'i Fatihah niku setengah saking bismillah niku setengah saking ayate Fatihah. Terus ayat pertama dari Fatihah niku ya bismillahirrahmanirrahim. Tapi nek derek Imam Ahmad niku Fatihah niku masuk sunah saderenge maca Al-Qur'an. Kok Fatihah bismillah nggih. Bismillah niku mboten masuk ayate Fatihah. Sing ayate ke-6 napa niku? Shiratal ladzina an'amta alaihim niku ayat. Terus enten to sing pas maca niku nggih waqaf mboten baleni ya Shiratal ladzina an'amta alaihim. Mandek. Terus ambil napas neh. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin niku sing alaihim niku masuk ayat yang ke-6. Jadi ayat pertama langsung alhamdulillahi rabbil alamin niku ayat pertama. Dan dari Imam Ahmad. Kulinane awake dhewe ya pertama langsung bismillah. Nah nek pas nalika dolan utawa pas lunga utawa pas nyandi ae ya terus nemu ning kono pas asir jamaah lah imame langsung ae bar Allahu Akbar langsung alhamdulillahirabbil alamin ayo iki wudu ya ede ralah nyalahne niku mboten bareng wah iki ra bener iki mboten bareng kenanten nggih niku benten-benten nek kantun ayat sing didereke sinten iya bener sedanten wa qiraatul Fatihati ba'da bismillahirrahmanirrahim wa ya ayatun minha. Terus yang nomor 4 sing nomor 4 rukune salat niku maos Fatihah utawa lek ra iso Fatihah ya maca Quran sing iso. Lek ra iso maca Quran ya zikir sing kulinane sing iso apa mawon zikir napa mawon. Lek ra iso zikir, ra iso maca ya wis meneng mawon. Ya mboten napa-napa. Ya salate tetep sah. Pancen ra iso. Wal khamisu sing nomor 5 niki wal khamisu utawi kang nomor 5 iku arruku ruko. Rukun salat yang nomor 5 iku ruko. Wa aqallu fardhiya utawi luweh kidik-kidike fardune ruko. Liko imin kedue wong kang jumeneng qadirin kang kuwasa apa wadhuhuma nyelehake rohataihi alaihima ing atase rok qadirin kang kuwasa ngalar ruku ing atase ruku muktadilin kang mejono muktadilil khalqi kang mejono kedadeane salimin yadaihi salimi yadaihi kang selamat tangan lorone waruk batahi lan dengkul lorone wong iku
Jadi kat mau mubtada ning ngarep wa aqallu mubtada teng mriku khabare sik ning mburi niki. Jawabe sik niki khob. Sing dikabarne mang sik carane pembukaan terus sing dikabare napa niki jan. Iku ayyan haniya. Iku ayyan haniya. Yen to merkungkung sapa qaim bi ghairin khinasin. Lawan tanpa dekik qadra bulughi rohataihi lawan kira-kirane merkungkunge qadra bulughi rohatai kelawan kira-kirane tumekane tapak tangan lorone qaim rokbataihi ing dengkul lorone qaim. Jadi ruko niku niki kira-kirane tangan lorone niki iso nyekel dengkul lorone. Mboten ning sore ya mboten ning dhuwure nggih. Enten sing biasane ning sore ngesor sampai nah ngeten nika. Enten sing ning dhuwur, sing dhuwure dengkul. Nderek kita niki sejajar antara tangan kalih dengkul niki plek iso ndemok dengkul niki. Piye sifate liwaro diwat ahuma lawan yen to lau aro dalamun yen ngarepake sapa qaim wat ahuma ing nyelehake rohataihi alaihi ngetese rokbataihi. Jadi ya niku tangan niki epek-epek niki nyekel dengkule niki. Yora ning sore kene ning garese, yora ning pupune. Pas dengkul niki kaya wong siku wonten lho. Nek pancen pokoke pas niki ya insyaallah siku. Siku ya rata, penak ngoten lah. Ora ke denglukan, ya ora ke dangaan nggih. Pas nggih. Terus niki ya ora enek debat-debatan pokoke iso kuning sor, kulinaku ning sor. Nek derek niki kita niki ya niki. Ukurane niku tangan iso nyekel dengkul. Mboten nyekel garis utawa mboten nyekel kuku nggih. Lek ra iso piye fa illam yakdir, mongko lamun ora kuwasa sapa wong ngalah hadzar ruku ngen ruku. Ya anha mongko merkungkung sapa wong makdurahu kelawan sak kuasane wong. Jadi misale makungkung ora iso ya lek makungkung ora iso berarti salate mboten ngadeg. Salate kalih lenggah utawa kalih turu miring utawa kalih turu mlumah utawa ya turu ngaplah-ngaplah. Ya. Jadi lek genah lek ra iso ruku kan niku lek ngadeg mesti iso ruku. Nah niku. Niku piye ya sak kuasane sak isane pokoke iso rada dingkluk ketimbang karo lenggahe. Utawa nek misale karo turu piye nek karo turu niki. Lek karo turu niki wa anha makduratun au ma pun utawa aweh isyarah sapa wong ditor fihi kelawan peningale wong. Lah misale lek turu ya niki pokoke momo mripate niki. Lah misale mau nyawang terus rada dengkluk. Nah, ku lek sujud ya dengklukne. Karo niki pomo sik wajahe sik iso ndengakne, dengek-dengek ini ya ngeten ruku sujude rada dengkluk. Nah nek wis ngaplah-ngaplah ya wis mripate mawon sing pola. Mripate misale nah niku nggih. Lah lek wis ora iso mripate
Ora iso piye terusan? Ya disalati no, ora iso mripate pisan. Jadi lek ra iso rukuk maksudnya ra iso niku wau. Demok dengkul. Niku ya sak isane. Lek maksudnya sak isane sak kuasane niku ya mau misalnya kalau rungguh ya berkungkung sak isane. Misale karo turu ya niku wau. Gerakne niki, wajahe niki. Lah misale karo ngaplah-ngaplah wis ra iso gerak, ya karo mripate. Lek mripate wis ora iso gerak. Ganti ti salatne. Wa akmalur rukungi. Lah niki sing paling bagus napa intine sing sayane rukune. Wa akmalur rukungi utawi luwih sampurnane rukuk iku taswiyatul ngi. Iku taswiyatun padha sapa arrakingu wong kang rukuk apane sing padha dhahrahu gegere roke wa unuqahu lan gulune roke bihaitsu yasironi kelawan sekirane dadi apa zuhur lan unuk dadi iku kasofahatin kaya papan wahidatin kang siji jadi rata sing lah makane tak sanjane wau siku niku niki nyekel dengkul tangan loro nyekel dengkul gulune karo boyoke niki rata. Pomo di misale dikei napa? Nah, kayak niki ora nyeblok. Oke. Nah. Ya terus nek ruko niku gegere karo gulune niki kudu rata. Ora leh gegere ngene, karo ndangak ngeten. Tawa ndewingklu. Nah. Niki sing luwih sampurnane ruko nek saged lho niki, nek pancen saged, nek enggak saged ya sak kuasane, sak isane. Lan nek sing luwih sampurnane nggih niku. Antara gulu karo geger niku rata kaya papan. Bihaitsu yasironi kasofahatin wahidatin. Wana sobalan jenengake wanas busa koihi lan jenengake kentol lorone wong wa akdu rokbataihi lan nyekel dengkul lorone wong wa akdu rokbataihi lan nyekel dengkul lorone wong biadaihi kelawan tangan lorone wong. Lan iku wau sing paling terus nekel nasbu sakoihi kentole jejeg ngadeg jejeg tangane nyekel dengkul. Nah niki gulune karo gegere rata. Ini ruko niki. Seumpama ra iso ya niku wae wis sak kuasane sai sone nggih. Terus ora harus meksa niku mboten. Pemale lek salat sunah niku misale ae dhewe pancen kewesel ora sir ngadeg. Karo lungguh iftiros sing paling apik pemora iftiros lungguh biasa yo pareng. Tapi dalam kondisi keadaan awake dhewe wesel nggih. Maksudnya
arep ngadeg ya aras-arasen lah timbang wis kulinane dikire misale qobliyah ba'diyah dikire niku wis maksudnya dikire niku wis kulinane bendina nglakoni niku. Nah, ora pengen megotne niku ya karo lungguh lek sunat lho niku. Tapi nek wajib selagi awake dhewe kuat ngadeg, awake dhewe diwajibne ngadeg nggih. Nek mboten kuat ngadeg ya sak kuate karo lungguh bareng. Karo rada jengkeng ngoten nika ya bareng. Nek ora kuat karo jengkeng utawa karo lungguh ya karo turu miring. Nek ora iso turu miring ya karo turu mlumah. Lek wis turu mlumah ra iso. Terusne mawon nggih. Sami kalih rukuk niki wau. Nggih ngoten niku. Terus enggak harus niku mboten, tapi wajib nek bagi yang mampu nggih. Niku. Terus sing nomor 5 rukune salat niku rukuk. Nggih. Pomo ora maca apa-apa oleh rukuk. Lah niku. Piye? Asal. Apa oleh kira-kira? Asal boten. Oleh lah niki rukune rukuk mboten macane kok. Lek macane niku nggih derek sunah. Rukune salat niku kan sing wajib niku kan rukuk, mboten macane, mboten subhanallah. Subhanallah piye Mas Jani? Rukuk. Iki Mas Jibril rukuk. Wah. Iya. Mana Mas Putra? Piye wacane? Lek rukuk lho piye? Doane piye lek rukuk? Ya doa ini. Loh. Tiwale. Subhana rabbiyal azimi nggih. Lek ra maca niku apa oleh? Ora oleh. Nggih. Oleh apa ora? Salate sah apa ora? Salate tetep sah nggih. Dados sing wajib niku rukuke mboten wacane nggih, mboten doane nggih. Lek doane niku kan kembaline yang awake dhewe. Awake dhewe kerem donga ya pangambalike yang awake dhewe. Intine awake dhewe duwe suudzon apik yang awake dhewe balike ya tetep yang awake dhewe nggih. Awake dhewe nglakoni apik ya balike tetep yang awake dhewe. Nggih. Jadi ora kok nek misale ora iso terus nggak nglakoni mboten nggih. Iki tetep ada solusi, maksudnya ya apa ora iso karo ngadeg ya karo lungguh niki wau. Ora kok ora iso ngadeg terus ora salat, mboten nggih. Utawa niki utawa misale ora iso rukuk ya terus ora rukuk. Lah niku salate mandhak mboten sah nggih. Terus ya niki pikot drihi kelawan sak kuwasane sing lakoni wau musolline. Tapi lek awake dhewe golek sampurnane ya niku wau. Iki lek rukuk nggih.
Sing nomor 5 ruku, sing nomor 6 wasadisu utahe nomor iku atumak ninatu. Tumak ninah utawa anteng. Tumak ninah niku lek nderek kita meniki masuk rukun salat. Tumak ninah nggih. Tumak ninah niku enten sing dawuhne bi qadri subhanallah. Nah, misale awake dhewe salat copot rukuke copot ngoten niku. Piye? Selagi awake dhewe kuat maca subhanallah niku tetep nderek tumak ninah nggih. Misale Allahu Akbar subhanallah awake dhewe mampu maca subhanallah ya niku biqadri niku kira-kirane niku. Jadi ampun lek enek wong salat banter terus. Nah, mboten nggih. Ora sah mboten. Jadi dalam artian ya niku biqadri subhanallah. Misalnya awake dhewe iso ngucap subhanallah subhanallah banter niku nggih pun nderek tumak ninah. Mau kaya mantenan salat tarawih copot ini kok 7 menit nih kok. Ya niku biqadri berarti saged tumak ninae niku saged maca subhanallah niku sak cepet-cepete niku nggih pun masuk tumak ninah nggih. Ora kok weh copot terus salate ora sah utawa piye salate ora nek tumak ninae. Niku makane nggih benten-benten pendapat niku. Tapi enten sing ulama sing berpendapat niku. Tumak ninah niku kira-kirane awake dhewe maca subhanallah nggih. Nah, awake dhewe iso kuat maca cepet ya niku kira-kirane wahya utawi tumak ninah iku sukunun anteng ba'da harkatin sakwuse obah dadine ya meneng sedeluk niku meneng kira-kirane niku. Misale Allahu Akbar meneng mau kok Allahu Akbar lu kok meneng diluk langsung tangi ya mboten napa-napa. Salate tetep sah nggih. Ora mesti lek salate cepet niku ora bener, ya ora mesti lek salate suwi niku bener. Ngoten nggih. Suwi terus turu. Lah piye? Marak nglamun nah gitu. Fihi ing dalam ruko, jadi ya niku harus ada menang anteng sedeluk ngene lah pokoknya ya kira-kira niku sekiranya subhanallah niku. Niku nggih pun masuk. Makanya diwacane niku enten doane niku wau subhanallah. Iya Mas Jani. Subhana rabbiyal a'la atau subhana rabbil azim. Mas Jibril. Sing di doane. Doane ruko. Nah, lha niku. Lane ulama nggih niku subhana rabbiyal azimi wa bihamdi. Ya kira-kira niku kan ya sedeluk lek mulai macam subhana rabbil azimi wa bihamdi. Nah, kan ya sedeluk namung ora nek 2 detik nggih. Carane. Piye maksudnya? Mboten napa-napa. Mboten. Rukune salat kan rukuk mboten bacaane niku wau nggih. Iki misale bacaane kowe walik karo subhan rabbil a'la. Lah, walik piye? Ya salate tetep sah. Rukuke ya tetep sah nggih. Terus
Air rukunge tegese ruku. Wal musannifu utawi ki musannif iku taj'alu ndadekake sing musannif atumakninatu ing tumakninah fil arkani ing dalem pira-pira rukun, ruknan ing rukun suwiji mustaqilan kang dhewe. Jadi nek pengarange kitab niki tumakninah niku didadosne rukun. Lek kitab lintu nggih enten sing boten dados rukun. Nggih. Terus menawi mboten tumakninah ya lek kitab lintu mboten napa-napa. Panduane sing niku napa salat cepet-cepet niku niki. Enten sing mboten dados rukun. Dadi ora wajib tumakninah. Mau bae antar mboten niku ya oleh. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar lah. Piye? Tapi piye lek nglakoni lek ngono? Misale. Nggih. Tapi lek pengarange kitab niki ya tumakninah niku didadosne rukun. Lek kulinane awake dhewe ket sinaune awake dhewe ket kok nggih lek nyinaoni guru-gurune awake dhewe tumakninah niku nggih tetep dadi rukun nggih. Intine nyaput kok kesusu. Lah niku intine niku asline. Wa masalan lumaku alaihi ngentase ayat jeng ala sapa An-Nawawi Imam Nawawi fitah iki dalam kitab tahqiq wa ghairul musannif utawi liyane kaya musannif Imam Nawawi Banten niku nggih sami kalih kitab niki yang nglakoni niku tumakninah dados rukune salat niku wa ghairul musannif utawi liyane kiai musannif, sing musannif niku sing ngarang kitab ini lho, sing nulis kitab niki. Jenenge musannif nggih. Sesuatu sapa wong sing ngarang buku, ngarang napa niku jenenge musannif. Nggih. Wa ghairul musannifi utawi liyane kiai musannif iku ya jeng aluha. Dadekake sapa ghair ing tumakninah hayatan ing sunah hayah tabingatan krana manut lil arkani maring rukun. Jadi enten sing pendapat tumakninah niku mboten dados rukun, tegese mboten wajib, berarti lek mboten malah rukun. Mau nderek rukun niku wau. Terus jadi tabek sing manut, wong sing manut misalnya rukun ya napa rukuk ya manut rukuk niku wau ora kok duwe dhewe maksud ora ngadeg dhewe ora dadi rukun dhewe mboten lek derek lintune ya musannaf nggih derek lintune kitab niki kitab tahqiq wa ghairul musannifi ya ja'aluha hayatan tabingatan lil arkani. Sing nomor 5 ruku, nomor 6 tumakninah. Di rukune salat niku wau ada 18 sing nomor 6, sing nomor 6 niku tumakninah nggih. Tumakninah niku tegese anteng. Pas napa mawon pas sing mulai ruko iki wis di wajibne anteng setumak ninah gitu. Terus wasabingu arraful wal i'dal. Enten pertanyaan nih, tanya jawab. Enten pertanyaan, Mas.
Napa Mas? Sing dereng paham. Jadi nderek tanglet napa kira-kira sing dereng paham, sing niki wau. Lintune nggih parang. Lek mengenai rukune salat niku wau kan ada 18. Niki sampun sampai yang ke-6. Dereng ngaos niki. Terus kula baleni wale sing nomor 1 niat. Di niat niku Mas derek rukun salat. Lek awake dhewe ora niat berarti salate ya ora sah. Lah niate ora kok. Lah misale arep ngaji ora niat ngaji berarti ya ning omah. Berarti salate ya ora ngaji malian. Berarti ora nglakoni salat. Molek ra niat kan ngoten nggih. Sing nomor 2 napa? Ngadeg bagi yang mampu nggih. Wow. Lek ra mampu ngadeg ya lungguh. Ra mampu lungguh ya turu. Sing nomor 3 napa? Takbiratul ihram dibarengi kalian niat teng atine. Nah, lek sing pertama niku wau niat arep nglakoni salat yo kaya awake dhewe dinyatakne niku. Usolli napa? Usolli fardhul ngisai, misale utawa usolli fardhu zuhri. Dan niku takyin menyatakan bahwa awake dhewe iki arep salat. Lah niat yang sebenarnya napa? Ya pas awake dhewe takbiratul ihram ngangkat tangan niku. Allah niku ning atine ae. Awake dhewe ya niat apa sing arep di salat niku wau. Salat sunat ya salat sunat, salat wajib ya salat wajib. Nggih. Sing nomor 3 niku takbiratul ihram nggih. Sing nomor 4 membaca Fatihah. Lek ra iso maca Fatihah ya maca Quran sing iso. Maca Quran ra iso, maca Fatihah ra iso, ora maca ra iso puneh apal. Tapi lek wis apal ora iso maca, piye? Nah, ini kan qiraatul Fatihah, membaca Fatihah. Lah lek apal. Lek apal ya mboten napa-napa. Malah apal niku sing digoleki. Tapi lek enek tulisane alangkah baike awake dhewe ya ngerti tulisane. Jadi ngerti sak nyatane, ngerti sak benere, tulisane iki, iki bener ngene, iki fathah iki, kasroh iki, dhamma iki, mandeke ning kene. Enek sidah sukune ngerti. Metode sakniki kan pokoknya bendino dilalar kan apa cacah ngoten niku nggih to. Wis ra roh tulisane, padahal kuwi tulisane misale kul a'udzu birabbin nas, payah wamin waswasil khannas. Nah, wamin waswasil khannas. Lah pas maca niku padahal lek ngucapne ya apa, tapi pas maca niku diwaca. Nek waca ya wamin was lah panggah. Nah, makanya ini pentingnya awake ngerti iso maca ya niku. Apal ya bagus. Luwih bagusnya ya apal ya iso maca. Nah niku oleh ra iso maca Fatihah ya sak isane maca Quran. Ra iso maca Quran sak isane zikir. Zikir niku tegese ya eling nyang Gusti Allah. Zikir niku maknane kan eling. Maknane zikir. Apa sing sesebutane maksudnya awake dhewe iso eling nyang Gusti Allah ya niku napa zikir sini. Sale biasane kulinane astagfirullah, kulinane alhamdulillah, kulinane Allahu akbar, kulinane subhanallah ya niku sing diwaca. Lah lek ra iso zikir meneng mawon. Pokoke ngadeg wis niat salat, wis niat salat ora iso Fatihah ya wis ngadeg kira-kirane sak Fatihah ngadeg bar ngono terus sing nomor niki nomor 5 ruko.
Nek kulinane awake dhewe piye? Bar maca Fatihah ya terus maca surat-surat wonten nika. Surat pendek. Niku napa wajib? Wajib napa mboten kira-kira? Macane surat nika lho. Sing wajib niku maca bismillah nggih, maca Fatihah nggih. Mboten maca surate nika nggih. Lek ra iso maca Fatihah ya upama isane maca surat nika ya cekap maca surate nika nggih. Pun cekap nggih ganti Fatihah nggih. Nah, tata karamane rukuk piye niku wau sing nomor 7 tata karamane rukuk ya anteng. Tumak nina. Basa Arabe tumak nina. Lek basane awake dhewe anteng. Meneng. Anteng ya wis anteng. Anteng iki piye anteng? Oh, anteng lah niku. Jadi sing nomor 6 niku. Alhamdulillah. Enten pertanyaan niki, pun. Enten Mas Jibril. Sing dereng paham apa salintune bab niki ya parang. Apa enten Mbak Put? Lagi. Nah. Nek misale niku wau nggih, misale mboten saged lungguh terus tilem. Misale sik iso miring, ya miring. Miringe piye carane? Nek misale ambene madhep ngidul, wonge madhep ngidul. Niku ya mangke lek pas waktu sholat ya nyuwun di adep ning ngaler. Sirahe maksude. Sirahe niki kidul mengke ya lek wayah sholat penake mengke madhep sirahe malih ning ler, madhep ngilen, ngoten nggih. Upama dilih ra kuat wis kadung niki dilih ra kuat, ya wis pokoke madhep ngilen ngalor nyerong ngalor 11 derajat niku. Anggone awake dhewe kaya Indonesia niku. Ya misale kaya niki, kan mesti ora padha karo dalan iki lho, rada nyerong saithik sreng. Gitu. Dan niku. Cara ning kompase niku 11 kemiringan 11 derajat. Ya sami kali sempama sing ra iso sing turu mlumah niku wae umpama miring ra iso karek turu ngaplang-ngaplang mlumah ya. Niku wae. Ganti sirahe ning etan. Madhep mulon dibantari rada dhuwur. Nek kuat dibantari rada dhuwur, lek ra kuat dibantari rada dhuwur, ya wis ngapa-ngapa teng mriku sak mampune. Tapi nek saged ya diadepne kiblat gitu. Nggih, pancet enten tata carane nek sing wong sing mampu, sing kuwasa nglakoni niku. Nek sing ra mampu nggih sak kuasane nggih, sak mampune lek nglakoni niku wau. Nah, hakikate kan nggih niku, dhewe di akime salat dhewe dikon nglakoni niku, kon jumenengi, kon ngedekne salat ya intine kon ngedekne salat niku ya kon nglakoni niku wau. Piye carane lek nglakoni niku wau ya sak kuwate dhewe lek nglakoni. Tapi ya tetep syarat rukune tetep digawe. Maksudnya ora kok peh lek sak kuwate sak isone sak kuasane awake dhewe ora kok niku ngawur terus ora ditata ya mboten. Nggih, tetep enten aturane, tetep syarat rukune tetep kedah didamel ngoten nggih. Ya niku wau. Nggih batin lek niku wau upama misale sirahe ning kidul ya lek mampu dilih ngalor. Ngalor terus diadepne ngilen. Lek ngapa-ngaplah ya ning etan madhepe ngilen.
nyerong. Misalnya mboten wis ora iso bergerak sing saged namung mripate sing iso bergerak mripate ora iso bergerak koma ngoten niku ilek sing wajibe sing nunggu sing ngelekne wayahe pokoke dibisiki wayahe wancine salat misale wancine salat zuhur wancine salat asar pas nalika waktu wayahe salat nika sik waktune salat niku misale pas sakit nonton nika ya keluargane sing sakit sing misale wis ora iso napa-napa ya wis niku ya dhewe kewajiban bisiki niku waktune salat niki waktune salat napa pokoke pas misalnya zuhur misalnya asar maghrib setiap waktu niku awake dhewe kewajiban ngelekne niku wae lho maksudnya ngelekne lek bahwasanya niku wayahe salat sing sakit niku wau. Nggih. Nggih. Tapi sajadahnya tetap diiringi. Maksudnya pripun maksudnya? Maksudnya biasanya orang sepuhi masalah agaris penyakit tapi sajadah itu tetap diiringi. Kayak sholat posisi ini panggap sajadahnya tetap miring enggak posisi ini mau ya mengikuti sajadah. Nek misale kemantepane napa dhek mantepe niku lek wis dielekne lho niku lek pun dielekne niku ya tetep sah tapi wis dielekne wis diweki ngerti kono lho kiblate lah dhek mantepku ya kene lho mantepku nggih lah niku Sajadah. Nek wis dielekne niku wae lho, nek wis dielekne lho. Kecuali lek rong dielekne, rong dianu terus ya niku awake dhewe lek ngerti niku ya awake kewajibane awake dhewe ya ngelek. Mriko lho. Kiblate arahe mriko, mboten mriku. Nah, Biasanya ya. niki lho sing diturut. Nah, niki biasane lek makane biasane kadang enten tulisane kiblat niku. Nek ning apa ning musala-musala atau ning masjid kan enten biasane kadang kiblat niku terus enek panahe lah. Niku ya asline menunjukkan niku. Sing kadang-kadang wong pikirane urung mantep niku. Bingung ya keduane sing balik kayak jalan aturne niku wau. Sing lah niku kan pikirane tetep nah niku tetep arahe niku. Nah. Tapi ya kewajibannya awake dhewe ya ngelekne niku wau. Lek wis dielekne tetep ndak mau ya niku nggih. Dhewe pun gugur kewajibane ya nek masalah sah mbotene ditampa lek sah mbotene nek pun dielekne niku tetep nglakoni niku ya wis didongakne mawon muga-muga salate sah nggih. Biasanya kan mau Nggih. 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 Sajadahe dianjelekne. Orang itu manut Nggih, kemantepane lah nggih to. Nggih. Lah niku kula sanjen pancen nek biasa to masjid ya kaya dhewe ngeten iki to. Nah, sajadah kan wis di kadang cewerong kono enek sing nyewerong sing kono muwepet kene nyewerong ngoten niku to. Nah. Dan niku nek misal kaya disaturne Mbak Put niku panggah diencrek ning ngulon. Nah, kan jalan sanjane niku. Ya niku wae kemantepane awake kemantepane niku tiyang niku ya niku wis ket awal bahwasanya salat niku madhepe
yo ngilen yo niku arah-arahe niku yo mungkin gurune niku nggih ngoten niku lek ngarahne. Nah kan riyen mungkin ya dereng enten kompas kah dereng enten niku kan. Nah, tapi mestine nggih sing nyanjang nih 11 derajat niku pun Imam Ghazali loh, sekelas Imam Ghazali pun nyanjang nih niku 11 derajat niku. Nggih. Kemiringan lek konggone awake dhewe lho niki. Wonten kitab bidayah niku diterangne to niku, enten to kemiringan niku. Nah, niku enten. Niku nggih lek kome awake dhewe niku 11 derajat niku kurang luwe misalnya lurus berarti nggih niku umpama 30 derajat. Nah niki seperempat nonton niku lek 11 derajat berarti pukul 5 nggih. Cara jam ini pukul 5 berarti kurang luwe. Nah niku. Nek wonten niku keyakinan ngoten niku berarti ya wis apa misalnya pun dielekne niku ya wis awake dhewe gugur kewajibane ya mungkin ya kados disancani masih suudzone husnudzone awake dhewe wis pancen niku ulang-ulangane niku nggih. Nggih ta. Nggih. Doktrine ning otake ya wis sing bener niku. Nggih. Lah nggih. Padahal wis disetel kiblat nggih, wis disetel nggih. Nah, niku. Nggih. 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 Wis ora ya niku wae oleh misale ngertos niku lek kemungkinan awake dhewe iso ngelekne terus ada iso jawab kan awake dhewe mendak penak. Maksudnya iki lho ngene iki lho iki aku melok kono. Lah awake dhewe penak. Lah lek karepe dhewe ya niku sing dongakne mawon awake dhewe. Nggih. Lah niku. Dan biasanya kan jawabnya ngono kuwi. Aku jadi masalah kan wis ditoto. Tapi kan harusnya ngono. Nggih. Terus nek masalah kiblat niku ya misale ada yo ra iso neropong sampai teko pas terus Ka'bah kan mboten saged. Sing iso ya Mbah Bolong niku, Mbah Soleh. Nah. Ya insyaallah sing paling napa kiblat ya panggah Sunan Ampel niku apa ziarah neh to pane genero asli kiblate. Nah, ngincang ngono nggih. Mlebu yang masjid tau mlebu yang masjid Ampel Mas Dimas. Urung to. Nah, mathuke ade esuk salate ning kono pas anune. Ya Mas. Nah, asli sing roh lurus nyang Ka'bah ya niku. Lek ceritane. Nggih. Mbah Bolong. Lah makome pas winginge Imam menika to, lek awake dhewe metu kok makam Sunan Ampel niku kan enten to gapura cilik. Bar awake dhewe foto-foto niku lho. Nggih Pak Put. Ah melok sesuk, lek ra melok ra arep foto. Iya. Niku makame pas niku. Nah niku. Sing sebelah etan, kok ngarani lor. Sebelah etan. Metune nika awake dhewe ngalor. Gitu. Nah, belah etane nah niku Mbah Bolong. Ngerti to tetane Mbah Bolong, Mas? Nah. Mbah Bolong niku santrine Sunan Ampel. Kelebihane napa kelebihane iso neropong Ka'bah. Jadi kok Surabaya di karo kertas ini ya langsung iso roh Ka'bah. Nah, kok keistimewaane Mbah Bolong. Nggih. Iso ngeker niku.
Santrine sing masyhur sinten kan loro sing teng mriku. Mbah Soleh karo Mbah Bolong. Mbah Soleh niku sinten sing tukang nyapu masjid kae, masjid Gaudi niku. Itu namine Mbah Soleh. Nanti Mas Dani sana wis tau mlebu masjid nempel. Iya. Oke. Mas Kudori wes, Mas Kudori, wis Mas ya kae. Tahu ta Ide. Iya. Raketang ning Serambi wis tahu ta. Ya, agenda kan nah, nggih agenda kan Mas Heng kapan-kapan lah ya. Mbane gen wis terang tapi Mas Kut gen melok iki ra melok to. Iya ta Mas Kut. Nabung me Pak Rete lek sir. Tapi lek wis terang ae. Udah ngarep enak. Syukur-syukur kok lek tukang syuting ya melok ya. Masuk iki. Iya. Iku oke lek arah kiblat ya nek awake dhewe kaya langgar-langgar awake dhewe niki ya wis nek mbiyen asli enten sing tukang kompas niku biasane enten. Sing asli nggawa kompas ya sing napa pondasi pertama niku biasanya mesti kompas niku 11 niku. Mboten kok namung syukur-syukur ae gawe musala niku. Niku sing kaya niku. Lek share gawe musala atau share gawe masjid ya kudu ngundang sing ahline niku, tukang kompas niku. Mantanan enten Mas nggih. Mantanan enten nggih. Sing ahli ini. Iya. Lah nggih, pokok semua ahli-ahli niku nggih. Sing ahli niku. Pon niki enten tanyaan malih. Nah, Gilang, Mas Gilang. Oh, Mas Gilang. Kelas ini hanya mawon. Mumpung saya udan. Nah. Nggih. Menurut sampean iki mesti kobeng iki. Nggih, terus nih. Sing pertanyaannya piye Mas Dan? Ki kok ngidul nah. Niku pikirane sing ngidul, sanes masjid lek masjid ae dhewe nyang ngendi ya lek sing kene sing kaya lek kula ya medali niku. Nah. Lek kula medali niku Mas kula ya ngalor ae. Kuburan niku lho roh to. Mengkol nih, lek kan ngarani nyandi mengkol niku. Bar notok toko lapangan niku ngalor, notok, mengkol, terus mengkolnya lha niku lek sampean nyandi ngarani. Ngetan apa ngalor? Nah, lek ngetan berarti bener. Lek kula ngarani ngalor niku. Lah bener kaya napa? Lah kaya tak omongne niku wae. Berarti angen-angene sampeyan niku sing kleru. Ora masjid lho sing kleru. Nggih. Angen-angenmu sing kleru. Nah lek piye lek carane lek ngilangi niku? Ya dhewe ndelok, kaya temen Mas Jan ndelok srengenge niku wae. Lek awan. Lek bengi ya mantep sing kudu mantep ning masjid niku wae ora mantepne pikirane awake dhewe. Lah misale lek awake dhewe pengen mantep, engko teko ngomah di salate dibaleni. Ya. Niku. Utawa lek wis eruh mantep awake dhewe eruh wis mulon iki. Lek mangra mantep. Nah, engko salate dibaleni neh. Oke. Maksudnya dibaleni ya dikodoki neh engko ning omah. Apa ora nuntut wektune.
Lah misalnya waktune sik nuntut terus pikirane awake dhewe wis plong. Lah wis madhep ngulon iki. Masjid wis ngadep ngulon iki. Lah masjid ngenae madhep ngetan, kiblate madhep ngulon. Lek masjid madhep ngidul berarti kiblate madhep ndi? Ya kiblate pangadep ngulon Mas Jadi. Lah pikirane sampean lah aku pikirane. Ya, berarti kalau wis eruh langgar utawa masjid sing menurutmu wis madhep ngulon, ya kuwi balenono neh ning kono. Lek waktune sik nuntut. Misale waktune wis ora nuntut, lek sik panggah mamang kepikiran, kok ya dikodoki ning omah neh, salat neh, ya. Paham to? Nah. Nek angan-anganmu sik panggah enek masjid panggah ngidul ae berarti angan-anganmu rong putus, ya iku rong kok baleni pomo waktune salat, ya panggah salat, melok masjid niku wae lho. Melok arahe musala atau masjid niku wae lho ya, ora melok angan-anganmu madhep malih. Lah engko prayoti salahne. Lah misale pas jamaah. Lah niku lho sermo jamaah, lah terus wong-wong madhep angan madhep ngalor, madhep ndarono. Lah awakmu terus madhep rono terus piye? Ya jale piye? Nah niku nek musala utawa masjid niku insyaallah wis paten niku ukurane kiblate etan kulone arahe niku ya niku musala utawa masjid niku wau. Lah misalnya kaya arek yang tambak. Nah, yang tambaknya arahnya ndi ngetan apa ngidul? Tambak nyak pantai maksudnya. Lah asline nyanti to. Asline kan ngidul ngetan ngono to. Lah menurutmu mesti ana sing ngulon. Lah sing bener ya yang ngidul ngetan. Lek mamang yo nyawango langgar utawa nyawango masjid. Utawa nyawango srengenge, ayang-ayangmu ning ndi yo iku sing bener. Karena angen-angene awake dhewe sing kurang sing terbatas niku. Kudu sing gawe sing angen-angene awake dhewe sing terbatas. Nah, misalnya kaya awake dhewe nyawang lautan yo entek to niku. Tapi lek terus yo panggah ngono. Terus panggah entek. Mripate awake dhewe sing ora mampu. Semono uga yo angen-angene awake dhewe sing ora mampu. Jangkau niku maksudnya. Paham ya Mas? Tingko lek mau misale angan-anganmu, ngengenmu kok madhep ngidul. Ya lek waktune salat pomo niku ya tetep salat ya niku nderek niku lek sik panggah orang mantep masuk salat panggah madhep ngidul. Kok lek wis anganmu mantep roh masjid utawa musala madhep ngulon menurut angan-anganmu lho ya. Ya kuwi salat ning kono neh. Lek rong mantep, tapi lek wis mantep salatmu ya panggah sah sing menurut madhep ngidul wae lho. Nah. Ya Bril. Paham ta Mas Jibril? Ya Dit. Ngantuk. Ngantuk nggih sampun. Enten tenan malih niki, mboten kula tutup. Sampun alhamdulillah. Anggian niki pun kap, muga-muga lantaran awake dhewe ngaji barokah awake dhewe ngaji salat awake dhewe iso dadi istiqomah ya apa sing awake dhewe hajatne apa sing awake dhewe pengene muga-muga iso terlaksana ngoten nggih amin al-fatihah billahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim ya kana Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna 'ilman nafi'an. Wa qalban munawwara wa 'amalan mutaqabbala wa taubatan nasuha wa waladan shalihan. Wa rizqan wasi'an halan thayyiban wa shifaan kulli da'in wa saqamin. Wa tijaratan bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allah sukna ya Allah fahaman nabiyyin wa hifdzal mursalin wa malaikatil muqarrabin. Urzuqna ya Allah rizqan halalan thayyiban katsiran wasi'an min haitsu la nahtasib
ya Ghani ya Hamid ya Mubtu ya Rahim ya Wadud أغننا بحلالك عن حرامك وبطاعتك وبطاعة من سواك آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار بجائزة المرسلين سبحان ربك رب العزة عما يصفون الحمد لله رب العالمين الفاتحة. Kata lepas nyuwun pangapunten nah kalam tina siratal mustaqim wal minkum wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sholli ala Nabi Muhammad. Hey.